Nganti tak relani kerja luar negeri rekoso tak lakoni aku lunga saiki wis bisa bali kaget seneng ati warung kahanan tak kirim yang saben sasine tetap setia nunggu nanging malah kepencut wong dan liyane aku sing dadi Ya. Tepuk tangan. Yan Pringgondani Semarang iso perlu dadinan. Iki kasana budaya kok. Tak acungi jempol kowe. Nggih, pokoke nantang tayo pundi mawon. Pun garap sedaya mriki niki. Ya lek jes apik Mas. iki wis peplek gaya Purwodadi ngene iki Mas. Ngene iki. Iki nek dolan nggonku tak warai malah saya apik Mas. Mula payoke nggonmu aku. Purwodadi kono. Payoke nggonku rono. Iya to. Wong aku dhewe nang kono ra payok. Lah niki lak yo ana to Mas. Piye? Lak yo dalang to. Dalang. Oh mau bengi bar mayang kok ya lali. Bar mayang. Das bintang tamu nih Mas Gareng tralala nyimak. Wis rasah ngono kuwi to. Piye? Rasah mbok pamerke wong kene. Ki Didik Sudrajat. Rasah mbok pamerke wong kene to. Ya ora apa-apa kowe sesuk sing mayang kowe sing Gareng aku. Tenan. Tenan. Pak Cahyo, tahun ngarep sing mayang kulo ya Pak. Aku murah Pak, gur 5,5 komplit Pak niku. Matur nuwun Nduk Naila. Nggih. Nduk Kemale. Nggih. Nggih, wah jan piantun kok aluse kaya ngono. Halus ulang-ulang aku mesti halus. Mbak Eka. Dalam. Niki wonten pamundutan saking Pak Kadus Mas Cahyo. Nggih. Jenengan kapurih nendang. Kowe Dian. Wau bar Purwodadi ngetan sithik Sragen. Ngidul kok. Ngidul ya? Yo. Ngidul. Heeh, ngidul Sik sik Sragen. to, iki mbok kon. Nendang. Lah apa ya giduk wong tangane cupet no. Ya geduk kok ya. Isi SKA kok mosok ora. Aku suka isi SKA. Isi SK ki apa? Isi SKA. Paling ora aku Eskar lho. Eskar Sajarah Karawitan. Karambol Mas. Eskar ki aku tenan iki lho. Apa? Eskar Apa kuwi? karaoke. Iso karaoke. Eskar ki sarjana karawitan. Saiki ana surane to Mas. Saiki ora ana